Assalamualaikum Kang Gareng, Bagong. Waalaikumsalam Petro. Waalaikumsalam Petro. Wah, ketemu maning. Waduh, Bagong kanggo basa ngendi kuwi. Iki Kang Gareng ngrumpaka babagan Putri Kedaton. Kedaton ngendi, Truk? Ngamarta apa ngendi? Ya pokoke Putri Kedaton ning ngendi wae. Ngono, Truk. Iya. Ayo coba rumpakane kepiye, Truk? Ana ing Taman Sarining Praja. Katon Sumirat Bangwetan. Anut garising Cakrawala mratandani Ratri Gumanti Rina. Angin ngidit nyenyeger sarira peksi manguwuh ing pagagan. Ayam wana melung-melung amelungi marang rowange. Purayagung edi peni sasanane Sekar Kedaton. Dasar besus ngadi busana Trakusuma Putri Nalendra. Liyep layap pingaluyup Putri Sulistyaning warni. Sarwendah raga karana lembut lulut atut runtut. Lho iki mau Gong. Wah iki ngrumpaka Putri Kedaton. Kerajaan ya, Truk. Nah iya kuwi putri kerajaane nalika ning ngendi wae ki mesti dadi apa Gong kekudanging kekidung. Tetembangan kidunganing para sing nganggit. Ya seniman iki biasane ngrumpaka kasulistyaning kaendahaning Putri Kedaton. Ngono ya, Truk. Kuwi. Iki mau Putri Kedaton. Coba Truk piye kuwi jelasane kuwi mau. Ana ing Taman Sarining Praja kuwi Kang Gareng iki nek nggon kraton ki lak mesti ana sing jenenge Taman Sari. Taman wis ngarani papan sing endah. Wis pokoke diento sak endah-endahe tanduran kekembangan maneka warna. Ya Truk wis pokoke dikumpliti. Taman sing sari-sari iki tegese ya kae padha karo asri. Oh iya ning nggon praja iki taman kanggo panjenengane para ratu keluarga keraton iki nek nalika arep wisata ning Taman Sari kuwi. Oh ngono. Nalika samana suasana ana nggon kono Katon Sumirat Bangwetan. Oh iya kok Katon Sumirat Bangwetan apa Bangkulon Gong. Lah iya iki wae kok. Iya ya. Katon Sumirat. Oh iya ya. Anut garising Cakrawala. Pratandani Ratri Gumanti Rina. Tegese Bangwetan iki nganu lho Gong, kuwi srengenge iki arep njedul. Oh ngono ya Truk. Dadi esuk iki bangun esuk. Oh ngono. Mratandani Ratri Gumanti Rina. Angin ngidit nyenyeger sarira. Suasanane iki angine ngidit. Nalika semana ya terus peksi panguwuh ing pagagan kuwi iber-iberan manuk-manuk lan kewan-kewan sing ana nggon Taman Sari iki padha tangi kabeh. Padha ngoceh kabeh. Wah, suasanane dadi ketok asri kae. Peksi manguwuh ing pagagan. Ayam wana melung-melung amelungi marang rowange. Akhire saut-sautan Truk. Sing manuk ya saut-sautan, sing ayam wana ya saut-sautan. Wah. Purayagung edi peni lho, ana nggon istanane dasare ya Gong edi peni pinangka sasanane Sekar Kedaton. Ngono iki mbayangke apa to, Truk?
Iki Kang Gareng iki mbayangke iki nalika para satriya ki lagi ning jaban Taman Sari iki mbayangke sing ana jero taman iki mau. Wah, iki Sekar Kedaton iki mau. Trah Kusuma Putri Nalendra. Dasare Trah Kusuma Putri Nalendra sulistya ing warna lan maneka warna wah satriya sing ana njaba iki wah jan bayangane imajinasine iki terus ngerti dhewe to Truk nek sing nom karo sing nom kae ngono kae. Wah iya ya Truk, ngono. Liyep layape ngaluyup Putri Sulistyaning warni sarwendah raga karana lembut lulut atut runtut. Waduh, iki satriya sing ana njaba iki rasane iki wah kaya arep mlebu-mlebu kae. Wah iya ya Truk iki nek ndelok dongeng-dongeng cerita nggon apa kae tentang kerajaan iki biasane ya ngono. Putri Kedaton diayunke karo para satriya pirang-pirang. Ngono ya, satriya pirang-pirang do ngayunke ngono. Sayembara ya, Gong. Ah iya mbiyen lak ngono ta, Truk, saka ayune Putri Kedaton kuwi nganti direbutke pirang-pirang satriya ana Nalendra ana raja iki mbiyen cerita ngono kuwi terjadi ya Gong. Sebab ya sapa sing ora kepengin to Truk duwe ya Gong garwa putri ratu. Monggo nalika semana iki ratu ki ya akeh, raja ki akeh. Mula ya kepengin supaya kuat kerajaane iki biasane ya mersunting karo Putri Kedaton kerajaan liyane untuk mempersatukan ya iso, untuk menambah kekuatan kewibawaan sing gedhe ya iso. Akhire kerajaane dadi gedhe lho. Wah iya ya kuwi. Strategine salah sijine ya mempersunting Putri Nalendra ki mau. Wah iya ya kuwi nganti anake sayembara. Biar sayembara ki apa to? Sayembara ki tegese ki kaya dene berlomba ki lho, Bang. Iso mendapatkan putri ki mau ning syaraté kudu iso ngene lho. Njaluk bebono. Wah iya ya njaluk bebono ning biasane sing kira-kira ki angel ngono, sing ora iso ngono lho. Sing ora iso sing abot sing angel ngono kuwi. Wah, lah sapa sing iso lah kuwi mesti jaman dhisik iki berarti iki dikeparke dening Gusti sing Maha Kuwasa ngono. Akhire nganti goleke ya angel hanya orang-orang yang mendapat berkah saka Gusti sing Maha Kuwasa sing iso ngono mbiyen ngono kok. Sijine kuwi menjadi jalan keluar kok. Jalan keluar piye Truk? Lho tegese iki jalan keluare ngadapi problem sing ana putri diayunke wong pirang-pirang iki lak bingung to arep milih sing ndi, nggo iki Mary, arep milih sing iki sing kene Mary. Akhire kuwi gawe sayembara. Nek sayembara lak wis ora Mary wong ora iso. Werna-werna sayembarane ana nek jaman dhisik iki ana sing nganti iki ana pusaka iki supaya iso ngangkat ayo dadi garwane. Akhire akeh sing ora iso ngangkat. Ndelalah ana siji satriya sing iso ngangkat. Sapa? Ndara Janaka. Lah iya wah critane apik ya, Truk. Akhire Ndara Janaka iso ngangkat nyeng ngono dadi garwane. Nah, warna-warna sayembaran iki sing kira-kira ki angel ngono. Ya jaman dhisik iki arep nggayuh Putri Nalendra ya ora gampang, Truk. Ngono ya. Kudu pinilih. Ora mung satriya ning satriya pinilih. Janaka mbiyen lak kuwi satriya pinilih. Tegese dasare Ndara Janaka ki satriya pinilih ya seniman. Seniman Truk. Lho iya no kabeh ki angger manut Gusti Allah ki mesti dadi seniman. Iya. Lho teges lho diulang keindahan kok. Ngono ya Truk. Kuwi dadi kesenian ki apa wae keindahan iki nek urung liwat jalan seni iki wah urung mencapai keindahan yang maksimal.
Ngono ya, Truk. Lho iya, kowe misale kowe nikmati apa wae ning urung liwat dalan seni. Lah iya, urung mencapai titik kulminasi pencapaian keindahan. Dalan seni kuwi lho Gong anu pertunjukan iki lho, misale kesenian iki lho. Mbah kowe lewat wayang kulit, mbah lewat nembang-nembang, kuwi lak seni kuwi. Seni pertunjukan. Gong, misale kowe ngobahke awak ki nek ora lewat dalan seni ki, ayo le ngobahke ya didelok ora apik to, ora nyenengke. Nek lewat dalan seni kae dadi tarian. Wah iya ya Truk, dadi tari-tarian to Truk. Nembang ya ngono, ngetokke swara nek sing seni ya suarane apik. Sing ditokke kalimate ya kalimat terbaik. Kuwi nek lewat dalan seni. Oh iya ya. Dadi nembang kae utawa maca pat lan sak panunggalane. Wah ngono ya Truk. Lah iya. Iki mau Kang Gareng sithik. Wah ya Putri kedaton ya Truk. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.